Nah, aku tak metu dulu ya. ATM. Melaku ae kok, cedek. Yo, hati-hati ya. Ya. A few moments later. Wes, mari mah. Lho, kok cepet ya? Cono sampean endi? Lah mong pas aku metu komol ki ana tulisane ngene, Mak. Titipkan barang yang berharga, ngono. Yo, timbangan aku ora nggo dompet ya, aku ora nggo tas ya. Yus, timbangane tak titipno dhuwit tok ya. Eman, wedi aku. Akhire tak titipno mbek cronoku. Iku tulisan digawe wong melbu, duduk wong sing metu. Ya apa sih? Lah piye? Sadeng, Mak.